Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepanaken nami kula Yafi Khurun Baria saking kelas tunggal ulas tunggal. Dan video niki kula badhe ngrampungaken tugas bahasa Jawa yaiku nggawe video stand up komedi. Halo penonton sing tak tresnani, engko yen gak ketok tresnani sing penting etok-etok guyu dhisik ya gak sih. Nah, ning video iki aku bakal nyritakake soal budaya ing Indonesia iki sing wis melekat banget karo Indonesia. Jadi lek seumpama budaya iki ku ilang koyoke guguk Indonesia banget. Ya nawar. Jadi aku bakal nyritakake tentang nawar ing Indonesia. Jane nawar iku koyoke wajar-wajar ae gak sih. Tadi sopo sing gak gelem apa jenenge rega murah ya gak. Tapi ning video iki aku bakal nyritakake nawar sing kebangetan banget kayak nawarmu iku gak wajar ngono lho. Nah, jadi tonton ae ning video iki. Jadi rek, aku tahu melok ibuku nang pasar ya, tuku sayur. Nah, ibuku iki ku wong sing Indonesia banget ngono lho. Kental Indonesia banget. Tuku rego, sayure ku rego 5.000 dan iku ditawar dadi piro? 1.500. Bayangno tah 5.000 dadi 1.500. Nah, sing bakul iki sampe ngomong, "Iki rego sak godhong to piye to, Mbak?" Tapi ibuku tetep kekeh njaluke diundakno ancen, tapi diundakne dadi 2.000. Padahal nek kuno iku wis tertera tulisan harga pas. Koyoke lengki mikire ku harga pasrah ngono koyoke yo. Harga pasrah. Jadi ini yo sembarang sak karepmu. Ngono. Nah, terus iku ana cerita manen teka ibuku. Jadi ibuku iki tuku kol ning ngene bakul sing sabar banget. Jadi ibuku tuku kol. Terus wong takok, "Mbak, iki regane piro?" Dijawab lah mbek bakule, 3.000, Mbak. 2.000 ae yo, Mbak. Terus sing bakule ngomong, "Mbak, kole iki gak iso dadak rego murah, gak iso berkembang biak, gak iso mana." Aku ngomongnya sabar banget. Terus buku iki jawab, "Loh, ya wis ta Mbak, gak usah ngomongnya, gak usah nyentak-nyentak." Loh, sopo sing nyentak-nyentak iku? Nah, terus iki ana cerita tekan koncoku. Jadi ibu koncoku iki iku tuku nek ini warung sembako. Jadi ibu iki tuku minyak goreng. Regane minyak goreng iki mau iku 15.000. Bayangno ta, minyak goreng ku lho ditawar. Sing ibu koncoku iki ngomong, "Iki 12.000 to, Mbak." Nah, sing bakul iki yo kaget to. Terus sing bakul ngomong, "Loh, kok 12.000 ta, Mbak?" Nah, terus ibu koncoku ngomong, "Aku iki langganan lho, Mbak." Terus sing bakul ngomong, "Aku ya langganan rugi." Nah, sakjane bener. Wong bakul iki ya butuh mangan, tapi kabeh ku kalah karo mentale emak-emak Indonesia iki. Engko lek gak diladeni, ya ora sida tuku. Ugu masalah larang iku mau, tapi masalah egone sing kesinggung. Dadine yo bakule iki yo ngalah ae ngono. Dadine sing menang sapa? Emak-emak. Terus rek, aku iki tau nemu berita koyo screenshotan cecetan ngono sing nawar ndek ini toko online. Nah, iki ku mbak-mbak iki tuku barang, regane ku 50.000. Nah, karena mungkin kelarangan ya, tadi mbak-mbak ini ngechat ndek selere, "Mbak, bisa dinego 20 enggak?" ngono. Terus sing selere iki ngetik, "Mbak, iki ku dodol barang, Mbak. Duduk dodol HP second." Nah, terus sing mbak-mbak iki mau ngomong, "Ya siapa tahu rezeki." Padahal sing golek rezeki kan sing bakul ya. Nah, sing paling lucu maneh, aku iki tau nemu ceritane wong sing nyeritakno wong liya. Jadi wonge iki tuku kipas angin sing regane 200.000. 200.000 ya rek ya. Kamu
ngerti iku ditawar dadi 50.000. 200.000 nang 50.000. Iku ya untunge teko endi ya. Nah, terus sing bakule iki ngomong, "Loh, iki ku kipas angin, duduk kalender. Iki iku kipas angin sing iso muter, duduk mau digantung tok, Mas." Ngono. Nah, terus akhirnya yo sing menang sapa? Alhamdulillah sing menang ku bakule rek. Bayangno ta 200.000 nang ngene 50.000. Apa yo gak bangkrut terusan. Nah, terus ono maneh iki rek cerita sing luwih lucu. Jadi tuku barang ning mall versus tuku barang ning pasar. Nek tuku barang ning mall ono rego klambi lah 350 terus didiskon 10%. Nah, iku wis bersyukur banget ngono lho. Wah, diskon 10% iki. Tapi lek ngene pasar diskone iku mek 500 repes pasti ku diprotes. Kok diskon mau 500 repes palak ya kene gratis ono gaya aku. Iku gak masuk akal banget gak sih? Tapi nawar iku seni rek. Seni negoni, seni ngolah logika, lan seni nyerang psikologise penjual. Jadi lek Indonesia iku gak ono sejenenge nawar, ya Indonesia iku gugu Indonesia maneh koyoke. Sing luwih kompleks, iki ku luwih kompleks tekan skripsi mahasiswa tingkat akhir. Sebenarnya nawar iku gak apa-apa banget rek. Sopo sih ya sing gak gelem rego murah ya gak. Tapi ojo sampe nawarmu iku mateni rezekine wong. Bapak rek, iku mau cerita tentang nawar sing kebangetan banget ning Indonesia iki. Jadi tekan video iku mau mungkin iso dipetik apa jenenge pesane. Jadi ojo sampe nawar sing kebangetan banget karena nawar sing kebangetan banget iku iso mateni rezekine wong ya. Jadi sampai nih kene wae videoku lan bye bye.